wong salat ora ana sing cepete kaya Rasulullah. Rasulullah niku nek salat 1000 rakaat ya cepet. Tapi hebate Rasulullah nek dimakmumi wong ya ora ana sing ngrasa kecepeten, ya ora ana sing ngrasa kelendeken. Berarti nek diwulak-walik salate Rasulullah ki ya cepet. Tapi hatinya penuh kesabaran. Ana sing kalem tapi Rasulullah tok ya ana. Jadi berlatih ketika kowe salat jiwamu sabar. Mbong nek dipikir-pikir ngundiwe wastaksir minha wasbir 'alaiha wa akhlis lahu fiha. Wa dum 'ala zalika hatta talqahu jalla wa 'ala. Sabarkanlah engkau di dalam ketaatan itu, ikhlaskanlah di dalam ketaatan itu, langgengkanlah ketaatanmu sehingga engkau kelak bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala. Fayurdiyaka wa yardu anka, sehingga kelak Allah rela kepadamu dan engkau pun rela kepada ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Asli nek secara dipikir ilmu, wong ilmu karo kenyataan niku terkadang benten apa mboten? Secara ilmu jenengan ngrasake awake sampeyan niku anteng napa mboten? Sampai nek meditasi etok-etok merem ngrasane jerone anteng tok, kaya ora ana aben-aben kae iki. Padahal terjadi peristiwa yang sangat dahsyat di dalam dirimu. Wa fil ardi ayatul lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan di bumi terbentang keyakinan, ayat-ayat bagi orang-orang yang yakin maksudnya. Dan di bumi terbentang tanda-tanda bagi orang yang yakin. Wa fi anfusikum, dan di dalam dirimu sendiri, afala tubsirun, apakah engkau tidak menyaksikannya? Nek kowe ngematke perjalanan darah misate 110/90, kaya ngopo cepete. Denyut nadi 75 per menit nek wong normal, atau sampai 85 per menit. Umumnya wong normal 75 per menit. Mugane nek ngaji ilmu denyut nadi, dinyuk nadine dipadake karo 15 detik. 15 detik iki nadine pira? Nek wis dipengke 4. Karena 15 kali 4 sama dengan apa? 60 didine semenit. Ku denyut nadimu normal apa ora? Niku secara ilmu medis terjadi proses keajaiban. Ketika kowe mangan sego, tak takoni jenengan. Kekuasaanmu mangan sego niku hanya tik piring mlebu ring cangkem. Nek wis mlebu nang gulu glegek, sampean bisa apa ora ngatur? Sego niki mek mlebune ring paru-paru, saged napa mboten? Kemudian sego kuwi diproses nang jero kono bisa dadi darah merah. Bisa dadi darah putih, bisa dadi darah hitam, bisa dadi darah biru. Dadi ora ningrat kok sampeyan ana darah birune aja kuwatir. Kemudian bisa menjadi zat-zat kimia yang lain. Sementara ilmuwan pabrik ngendi bae urung ono sing iso gawe. Utawa sampean bengi mangan poong, kemudian dilebokke nang cangkem. Nek wis diprogram, ngesuk metu mesti butuh poong. Patak bakar meneh, patak nggo sarapan meneh. Saged napa mboten? Kowe bisa nyoba merguru karo sampean. Sampean niku berarti bisa napa cacak? Saged napa sampean? Niku sing dimaksud hakikate sing ngresegani Allah. Hanya 1% kowe sego sampelokan, tapi sing 99% sing ngurusi langsung Allah Subhanahu wa ta'ala. Kowe wis ora usah mikir, sing penting cangkemmu mangap dilet
Wis nang jero wis sing ngurusi Allah Subhanahu wa betapa ajaibnya wa fi fusikum afala tubsirun. Terjadi satu keajaiban, terjadi satu proses metabolisme, terjadi satu proses sing pabrik kimia sing ngentek-ngentekke biaya, pabrik kimia sing limbah industrine nganti ngrusak kali niku ngono sing iso gawe. Kaya pabrik kimia awake jenengan. Ki wong waduk mawon pas duwe anak. Kok bisa metu susune? Sampai nek mah bayangke pabrik susu niku gedine sepira? Nun, Allah gawe sak jenthik tok, nggih napa mboten? Niku wa fi anfusikum afala tubsirun, betapa ajaibnya ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kowe ora mikir. Nek kowe bisa mangan retimu krana nyambet gawe, dik Sabtu tekan Kemis. Nek kowe rasa artine krana kowe mangan vitamin B kompleks misale. Terus nek sampean nginum banyu ngombe iki misale glenggem, ditahan nang tenggorokan bae. Kira-kira mek 7 tahun iki ora ngorong, saged napa mboten? Mboten saged. Wis kemampuane jenengan itu hanya 1%. 99% sing ngurusi Allah Subhanahu wa taala, bahwa urip niku wis ana sing ngatur. Kok bisa nek banyu ki dumbi kok mlebune ora ring paru-paru. Kok ora kesasar sego dipangan mlebune nang ring mata. Nggih napa mboten? Niku sampean bisa ngatur napa mboten? Dadi apa sing diatur sampeyan nang alam donya niku diarani sebab. Sebab niku mung 1%. Sampeyan ngombe budrek niku faktore ya 1%, tapi sing marekke Allah 99%. Ketika kowe ngombe paracetamol, obat yang mengandung paracetamol, kemudian di dalamnya mengandung analgesik. Analgesik itu pemati saraf. Misalnya sampean lara mumet, diuntal obat sing aran mengandung paracetamol untuk menghilangkan rasa nyeri. Penghilang rasa nyeri ki arane analgesik dalam ilmu kedokteran. Ketika obat yang mengandung paracetamol ki diuntal bleng, kok bisa langsung ngantem ring saraf kandungan sing aran analgesik kuwi, sehingga menghilangkan rasa nyeri, bukan menghilangkan penyakit. Niku obat kimia kedokteran. Sampeyan lara mumet kaya sunat mun operasi. Mugane operasi niku ora lara. Salah nek ana wong dioperasi. Mugane kula nate kandha karo kanca, jenengan operasi mawon, operasi kira lara. Bareng wis operasi rampung, nangis nyong tilik ning rumah sakit. Sampeyan ngapusi Kang. Larane pok kok iki. Nyong jawab, lara kan sak bare. Lah mau kowe dong operasi lara ora ya ora krasa kae iki. Lah kan ora ngapusi. Asale sampean dibius. Podho analgesik itu pembius rasa sakit. Sampean nguntal paracetamol utawa budrek. Saraf sing ndetikke rasa lara ki diistirahatkan. Mendek klekek. Penyakit asline sik utuh, sing marekke sampean dhewe. Nek kondisine sampean ki apik, ketika analgesik 4 jam ki wis ilang pengaruhe, penyakite sampean wis mari. Kaya sampean nek candak silat nggih, srek. Sing marekke niku sanes betadin utawa batabang utawa alkohol, tapi sing marekke awake sampean piyambak. Ketika sampean ngrujuk alkohol utawa betadin, tapi nek jaringane sampean ki wis rusak, misale sampean terlalu tinggi kadar gulane. Kadar gula niku krana candak penyakit apa? Kencing manis, yus rapete suwi. Nek wong sing ora duwe kadar gula ketika candak silat diobati batabang paling semenit wis mampet. Tapi nek wong sing duwe kencing manis cok bisa sampai sedina. Cok bisa sampai 2 jam ra mampet-mampet. Ora bejo-bejo cok ora mampet malah bosok. Niku karena rusaknya jaringan di dalam awake sampean wis ora iso ngobati sampean. Jadi kebanyakan obat niki mengandung apa?
analgesik ketika sampean lara untu diuntal. Obate kuwi ngantem ring saraf sing ndhedekke ngrasake lara, sarape istirahat turu. Sebenarnya penyakit untune sampean sih utuh. Jadi dudu ngantem penyakit, tapi hanya penghilang rasa apa? Nyeri. Mugane ana kanca mripate lara teng-tengan. Mripate abuang lara perih nyong kondo. Duntal Budrek wis. Dia menjawab, "Kang, lah Budrek kan tombo mumet wis kowe ngandelo karo nyong." Barang wis Budreke duntal, mataku kok ora nyeri iki. Sebenarnya penyakit motone disawang ya butuh habang. Tapi saraf yang merasakan rasa sakit itu istirahat karena Budrek, parasetamol atau sanmol itu mengandung apa? Analgesik, penghilang rasa nyeri. Kok bisa makhluk sing aran parasetamol mengandung analgesik ngantem saraf, kok ngantepe ora dengkul? Niku sing badhe tak takokke. Niku sing ngatur sinten? Ibarat bomono kok ngarai tepat. Ring saraf pusat rasa apa? Rasa nyeri. Kok nganteme ora ring kuku mangkling klitok. Wah, keliru ki tembakane. Niku obat sing biasa digunakake wong kampung mawon sing tak critake. Urung obat sing model-model nggih. Niku ketika duntal, kabeh mlebune liwate cangkem. Umume lho niki obat niku umume liwat cangkem, kecuali kepek lah niku liwat kuping.